Di ngastomik tak bagus. Ngastomik. Kok kae lho kok iki apa to kok ya. Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak. Luas aku. Prasawa suwe-suwe Pak Bak. Lah cak Ngentekan napas. Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Oh, rencange jenengan kok? Lho iya. Kok mboten direncangi saniki? Lah ya kudu andum basuki kono sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodinunga ngoten. Saling lengkapi, sitok ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis teko kene wonten mawon. Awakmu rene merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah kula nyetetep enten wingi sinden. Dilus ora kenek lho. Masa? Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. Sing amen semampu dintuti megal kowe ta? Ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Ya witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten kathahe. Lah pancen kabeh berkahi. Lah nggih. Dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pagerah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah layak dirayah wong iku tibake sampean to. Dadi raya-rayane ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong ngono. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya nek ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. Ngetokke iki lek wonge gudi dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh. Mergo ditekke selo-selaning selo, ngene selo ditokne ngono. Ditokne lek wis selo. Yen wis selo ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Kabeh ku duwe nek selone. Oh nggih. Rumasaku nggih pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun pun jagongan. Mumpun ngomongnya apa kowe iki rumah ora ngerti kok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi mboten Sidomulya kok tanggamu ki lho. Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku mung nunut nguyuh tok. Wah, lho kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh lan brobos kaya tikus brobos enten mriku wau. Nggih. Wong ade ntrudus kaya. Sing ntrudus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Ki Narya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Lah treke pirang-pirang Pak Nardi ki. Wah, rumasak. Lah terus gandengan kok trek kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen trek niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek Tok ganjel. Oh ganjel. Lah iya kuwi lek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Wah, wonge piye wis kek ngono. Oh siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Blitar ki wah ngono langsung ilang ndase. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres menika nggih. Ude Jaya Mulya. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat to kowe mau. Kuwi lho Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak. Enek. Den, enek ora Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Kulo tulisane di templekne ning truk lho, templekne ning gandengan wis mlaku wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan.
Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi Kuwi kuli ketoke kulino. tulisan iki ning tren. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku niku. iki cara omahe Blitar lho bendino tak jak dolan kowe bendino. Angger lunjung ngene sendur tak saki. Ngeng ning Mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Mas aku. Terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Bagus. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe Kalbu. kalbu. Hmm. Pak Sunardi Pak artine Sunardi. apa? Asma kinarya japa? Japa? Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Su. Mau ora ngomong sik to Pak. Banyak nang kene iki kowe ora takjak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah boyo WAC to. Kowe iki wong manjing ajur-ajer lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajer. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga ya penonton Amor. ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor Amor sing sindhen. ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi Kendange. Endi sing ngendang kaya. Oh, endi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung Endi bedake iki. uceke endi slenteme Heeh. ngoten to. Terus Amor. amor wedhus ngoten to niku. Endi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Eh, Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese dalam kata lain blater. Blater, grapya, Semana, Hmm. Temulung. ngaten. Nar. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetep bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah, lokak malah saya kebak. kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis Wayangan. contone wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Terus yang terakhir alhamdulillah. di walang kadi kok beluk dem. Nah, di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Japa. Jaya Mulya. Japa. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suara pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Nggih. Didongake Nggih. ta bagus. Nggih, Pundi nderek. Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora bengi kita kok ya. Lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Oh, Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Semoyo. Padegareng. Semarang. Padegareng Sumarbagya. Heeh, Mas Wah. Sumarbagya. Untung aku ora digandhengi karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandhengi karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah nyapa? Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki Napa? ya telek pitik lah cara ngene iki. Rada cilik. Buyuh wis padha teleke lho. Lah cetha. Dalem rada mati Nggih. ta bagus kowe aja Niki. mepet aku padha lanang iki.
Odo lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Nardi gelar hajat. Mugi tansah pikantuk karahayan kalujengan, tinebena panggodha pangrencana, celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma amin. Mugi ibu kasih mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin, amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lah nggih. Dadi panjenengan menika piantun budaya kok ya. Titik-titik nanggap wayang, tur mesti 2 malam. Nah, tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepengin ya kuwi Presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge coranane wong iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan ki. Wong mangan lho, iki mangan lek ra 3 piring moh dhek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong Mboto Sidomulyo isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Ingkang putih piyayunipun. Lha kowe dican ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing lencem ngoten lho. None ya. Ya Pak. Nyang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur wenang. Bener. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong. Kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jare masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan kok aja ndingku to Le. Ndangak lah. Ndingku piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih ndangak ngene lho. Oh, lah kowe wis ndangak to? Empun lho. Lah wong ndingku karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris napa? Teketno pisan Kris. Nggih. Pra Mas aku yo kenalan yo yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Betul ya, Pak? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Akhire teles lek sampean kan mboten to? Mboten, mboten pesan. Damel pempes ya. Ampun, damel pempes. Empun beto, Mbak. Oh, pun didamel. Tapi radi maju mriko njajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge bawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mandhap mboten ayo putih. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji blenger kok. Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. Tanduk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane layune ngoten.
Aku tak androk dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan wau. Ya oleh. Sinawang tan boseni. Kris, kowe iki ya menyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentol, Mas. Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu dek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action Pak. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon kencana. Kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi kok gandrung sing ndi? Siji Sik ngono kok lho. sampean urung didekne, sampean dekne kan Oh, Mas. sampean Dekno to sayang, kuwi Bu. wong Wah, lanang. walik, Mbak. Walik. Ya, Bu. Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah kene gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora Lah kok malah apa. dingenek-ngeneke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnia dipiti ngono lho. pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Rasaku. Dipiti-piti ya. Ora apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Ya aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Ngomongno Kris aja oleh plin-plan Oh, Kris. oh, Karo sing wong lanang iki sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu to the point. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol. Bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus Bayo. Piye? Piye Mas Piye? Piye sampean? Mas Ma- Boy? malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gurung ngelangi terus ae. Masih goleki ra ketemu lho. Sampeyan ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono lho karep. Mek munyer ngono ta? Munyer ae lho. Aku. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti Sing ta arane- carane amrih temune ra roh ta kowe? Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia ngono lho. Sandal. Lho, tandane Kris Sandal. Sandal sandal. sing dicoki laler ki sandal rumah samu apa Lah kaya? yo. Oh, lho, duh. Apa ana mencemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Geraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Oh, terus. Nano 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 nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu alem Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sak mlaku. gitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Badhe teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betong anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Oh. Syukur. Oh, asane kene kebo. Asane kene kebo. Kebo. Wes Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek temple Ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasa lakoni
lakonane tangan iki Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene Lah wong jatuh cinta. Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampe lanang tenan, Ndang. Tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku Ndang balesen lek wani. Sik Mbak, Ndang balesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten melih nggih? Agak Jadi tangane ngobong jenengan. kaya. Yo, Angkat Ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iki. Lah nggih niki. Endi? Wah kowe Madukrono, tak kira Madukrono. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur ora. netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Uduh. Niki nggih rai. Ora nek nripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Rai Lok. Lah nggih rai lok. Ya Mbak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora teko ya. Lek Wah. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Dhek mbayangke lek mesem Lek lho. mesem. mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku Bang. Bangga. ganti madhep rene. Bu lagi Kosek sejilut ya wis. Aku Ngono. kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Sawi. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Lah niku sawi lho Mas. Tapi lo selak pengen. Jilut. sabar Ayo. aku tak ngayahi kene Lah sik aku lek piye lek aku lek selak pengen piye? yo kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya Masaku. yen mati aku wis kurung Heeh. angger tresna kumba Eh, topo Cek. Gah aku, kowe iki seniman kono Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar Oh, kan anyar. nggih Tanggane tanggamu ta kowe iki? pripun to iki Lah bener. kok tanggane tanggamu mungkin leres Lah iya berarti pendhe tangga berarti. gadah Lho lah iya tanggane tanggamu bener. lah nggih Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta? nggih Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye ta rumah saku. piye to Lek iki joget ki munyer sing wedok. Toh. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. lah niki kan bolak-walike jaman Oh. zamane dan genti sing munyer sing lanang aja sing wedok terus sing munyer Oh sing lanang ya melu munyer. melu munyer ngimbangi Ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser. Terus kekean iki gangsing. Gone sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? gangsing ya gangsing Kekean. gangsingan Lek kekean apa Mas? kekian ki ngono kuwi anu wong Kekean ki wong pokok sing- barbaran Kekean Iki pokok nek- sing titik kalah ngono maksudnya. oh nggih
kekeane ente kekeane. Kuwi mekeh-mekeh Lah berbentuk. piye? Jajal lek mau mekekeh piye jajal? Lah niki pun mekeh kok. Ora ngono lho. Mumpun iki. Ora. Coba diaturi tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Buka Siarno, cek Sampe Siarno. siarne, Mas. Enggak itu blak tutak ben disiarne Mas Uncet. Iya, blutak tulak. Siarno lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyarke lagune to. Iya, Nurut kowe kan siaran apik. Rada Oh, maju. lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Las kaya. Kowe yo iya kaya ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding ki ya. Rajak rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. Nggih, pun penake. Siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedenggone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira kok bapak-bapak iki. Kuwi aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kuwi nek lampune ki mesti bengi to, Le. Genahno to genahno. Kok ngene malah. Nesu. Mboten mosok nesu. Sabar ya pisan. Ndang tuwek lho. Para tamu. Lho engko tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng nggone, Le. Para penonton. Lho malah penonton dicupluk kabeh kuwi rumah tamu lek munggah rene yogane kedek-kedekno. Piye to Ki? Ya. Sing leres pripun? Pengen roh contone? Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki ning kene kowe. Bekah diwales. Lah kene trayo. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatahe niken bareng wis santekne tak ngitu wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe engko arep rencana tak wehi lulang wedhus ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan lho ora. Oke. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Mbak Ika. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Yo. Warana joget yo. Mbak Krisnia, Mbak Ika, joget. Joyo, mulya. Tutup giling. Tutup panganan. Muga berkah. Melu Mas Ucek joget ayo. Dulu pengen joget. Aja. Mas Gepeng. Kita coba abangmu. Yo. Karo Raden Mas Ucek tah iki. Tak.
Baik Ibu. Juga Bu Nardi, lalu boleh. Tahu nono. Teh nono. Tukang setya satu luar biasa kompak tenan lah banyak ditanggap grup jenengan lo ditanggap ora kompak langsung ini Pak Nardi Allah biasa nih boten pokoknya Mas Uncek nika Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dek wong loro ki RJ niku napa Raja Joget ngono dadi oh. joget iki ning omah tapi ning omah lek ning kene dek alus dalem mriko tembangin napa ki mun ninggal katres ninggal katresnan